Rapine sepuh wonten saking Paregal. Yuk sinengan Dewan Daru Campursari. Lah iso kaya. Niki sing kirang napa sajenipun? Lah ya matur mawon. Lah ya karek ngomong kaya. Kang Ipin guya-guya apa Kang sing urang? Heeh. Cirase bir. Heeh. Sing kurang ngono lho. Kok lha wis ngadep kopi kok ya. Jas. Lah nggih to. Lah ya mundhak lek kopi kuwi lek dicampur ngono kuwi ndak enak. Mendemi lho Mas jungkel sirene ngisor. Apa? Sirene ngisor. Nggih. Lah ya jungkel-jungkel. Iya monggo. Mendah boyo Jane mok sitok sing kepikiran iki nak.
Napa? Priyantun para pepunden sepuh para pinisepuh sing sisih ngarep lho ora iso nyawang awake dhewe gur ngrungokne tolan. Boten ketinggalan temen Lah kok. nggih pangapunten. Nggih. Iya jane awake dhewe yo mesarene terbatasnya tempat. Lah anu kula badhe mriko nggih ditututi buntut kok. Lah iya lho buntute eneng kok. Ning wonten buntute. Heeh, ngapunten niki penyanyine arepe mlaku ning ngarep iki kabutan buntut. Lah sidane aku lek mlaku nyang ngarep bablas lho, Pak. Lah oh ngono ta? Heeh. Makane dikai buntut nih. Heeh lah ya kok lek bablas lah aku ya bingung dhewe tolah-toleh lah terus piye. Ya nggih. Yuk. Kang Mas Kang Pratiti Sakti Marela Saini Hati Mumpung iki live teko kanca-kanca Rintani Multimedia Video Shooting. Heeh, iki kok mesti ditonton teko omah kae. Heeh, wah gambarku. Ora jos. wes. Iki mang ale ngempas wis ping pira? Heeh, ping 3. Ping 3 iki kok Lah, genep salakus 5 ning ngempas. Ora apa-apa. Heeh, sering dipostne ya malah suaramu ki ora entek heeh, iso tutuk tekan nggon kok ya. Nggih, kula wau teng mriki ditanggap iki kalih gejek lho, Pak. Oh iya. Heeh, Cok, deloken Cok. Iki engko lek heeh. Pak, mengkene iki ditanduri jagung. Lah iya, iki engko sekitar kene iki bolong kabeh. Lah pripun lah kula Iya. Heeh. mboten kenging niki. Iki ta. Heeh, hati-hati. Engko kendem nang kono lak bingung. Ya, monggo. Las. Remu atiku iki. Lho, mak. Lah so. Heeh. Iki digarap ceritane karo kamu karo kanca-kanca gur. Ayo salaman sik. Oh, salaman sik. Heeh. Alhamdulillah. Ale ndongakne piye mumpung iki sik bodho lho. Akung. Heeh, aku ki aja konone to, aja garep sing ngate kaya ngene iki to. Apian. Iki sing kono apik. Oh, sing separo mate. Oh, separo rono. Heeh. Bungke. Apian, Bos. Lah iya kaya. Heeh, mosok kakunge ya kok elok-elokne lek ngene iki. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Oh, iki bar nyaur dosa lho, nglebur dosa mosok wis arengene. Lah pun PHP cirasi badhe tenggen kula ge ndak sida lho, Pak. Ngono to. Nyapa critane kok iso nyang mahmu ki terus arep nyapa? Arep badan. Arep badan. Jarene aku arep yang mahmu, arep marani pentolku. Wah. Lah iso. Heeh, marani oh ya ora to. Oh nyang mahmu marani pentolmu. Lah pripun? Lah ya, heeh. Apa, Cok? Apa aku mau? Wis, oh alah ya. Terus anu Mas, iki mau ki dhek pegel paling ora tak gawakne ngono lek. Heeh, digawa. Tenang ae. Gawa Cok ya. Digawa. Iya. Heeh, ya monggo. Ramu hatiku iki yen pacar ngelingi masananmu iki pemotanan sisa dati datang tak ngerti dikopo Kompak. Gumun Bapak. Ora, kanca-kanca iki karo nyawang manuk iber lho, manuk iber manuk saiki kok iso murup ngene jare. Ngapa nyawang duwe dhewe kok nyawangne. Nyawang manuke ning terop kuwi ngono, Mas. Heeh. Oh, Heeh. Lek nek manuke dhewe-dhewe ora murup ngono kuwi kok ya. Ora murup. Heeh. Ora iso iber, Pak. Gak iso iber. Heeh.
Kang alon Kang. Alan. Wis. Ya Oh, Ruru. dan jeblak. Oh, hah? Sarep jeblak lho Pak ngono Iki to, ora alian nggon miring rada ngiwa mau lek rada nangan keju. Mas Andri lek kenjek kakak mek guyu lho. Heeh, alhamdulillah. Monggo Bapak, anggenipun dahar sak sendok mawon. sekecake. Nah, sekecakaken. Mendah boyo yen ta sida urip lan antika pasti bagya mulya Jerair putri Sulistyo terus sayuara Nggih, wis tek pose. Sampun rampung. Nggih, alhamdulillah. Sing ten mriku ngati-ati.